96,8 FM LPPR Radio Gemilang FM, jendela musik dan informasi. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih sagung para pamidhanget kalian kula kekalih paraga ingkang dalu menika sowan malih wonten salebeting titi laksana utawi giaran arum dalu. Inggih giaran ingkang mengupas tuntas nggih nguri-uri saha ngrembakakaken seni budaya Jawi mligi seni sekar macapat utawi ingkang wilasan sekar alit ingkang saben-saben dipun giaraken saben dinten Senin malam Selasa tabuh 8 langkung 30 menit lan dipun pungkasi tabuh 10 dalu. Sagung para pamidhanget kula mboten kiambakan nggih wonten dalu menika kula dipun iringi dipun kancani dening operator ingkang pilihan Mas Pandu utawi Mas Diki ugi dipun dampingi kalian pemimpin kula. Waduh, lek muni pemimpin kula utawi ingkang sineder minangka suh saha narasumber Bapak Haji Sugiono. Sugeng dalu Bapak Haji. Inggih, sugeng dalu. Mugi-mugi napa kabagas kewarasan tansah sinekma angintir dumateng panjenengan sedaya temah wonten ing dalu menika saged nyawiji kalian kula kekalih lumantar 96,8 Gemilang FM njingleng lan nyimak kados pundi babaring macapat ing samangke ingkang badhe dipun wasakaken kula kekalih ngoten nggih. Pak Kaji sehat toh? Alhamdulillah nggih. Tak ketung pirek-pirek sithik. Pilek ya wis jamake karang ing titi mangsa menika kathah lebu. Oh nggih. Kathah lebu karana mlebet ing menika sampun mlebet mangsa ketiga. Sampun pikantuk kalih dinten. Ketiga napa kok? Ketiga karo sampun rampung nalika. Oh, ketiga nggih, katelu ngoten, katelu. Katelu ketiga menika sami. Nggih. Saking para pamidhanget jumbuh kalian padatan anggenipun murwakani giaran menika kepareng kula ngaturaken sekar pambuka ingkang sampun sinerat minangka sekar mijil Widaring Tias. Pelok Padet 6. Oh, pelok padet barang. Drenging nala nyuwun mring yuang mugi karayan amrih kasembatan ing setyane nguri-uri kabudayan
Jawi maca patbu nenggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji konjo ing yang manon den reksa king jem setan godane Allah zat kang maha welas asih maca patmun niki bisa rahayu amin. Sagung para pamidanget monggo kala wau sekar pambuka ingkang tumuli badhe nglantaraken Nggih. sekar-sekar ingkang badhe tulaturaken ingkang miturut Mas Kaji menika kapendhet saking serat-serat Widatama nggih. Nggih. Dene samangke sagung para pamidanget saged nyawiji utawi gabung lumantar nyerat WA. Nyerat WA menika lumantar nomoripun kula kok kesupen. Nomoripun pinten Mas Diki? 081 578 968 dene para pamidanget ingkang sambung kalian nomor HP-nipun Mbah Kaji Sugiono menika saged lumantar nomoripun Mbah Kaji Sugiono. Manten ugi menawi kagungan nomor WA kula karo tawa-tawa iki. Wah, nggih kok. Iki saged WA lumantar nomor kula. Dene WA mangke saged panjenengan saged kirim-kirim kalian sanak mitranipun ugi saged. Lajeng syukur bage menawi saged nyekar saking dalem lumantar WA menika saged ugi. Dene para pamidanget sanesipun ingkang keleres lewat sak ngajengipun studio Gemilang FM ingkang pasipun wonten Jalan Pemuda Muntilan nomor 1 menika saged pinarak mampir. Syukur mangke malah saged pejagongan sak pejagongan kalian Mas Kaji. Niki mboten mokal menika jenengan tawa nika ndilah kok ya wonten nika meja kursi wonten kadang kinase.
Sajaya arep mampir rene kan. Mampir kene. Anu ditunggu mawon kon jajal nyekandarke mobilin. Monggo sajake kadang saking anu tlatah Kilen monggo. Nggih, sajake. Dipun tenggo mawon nggih. Nggih. Kepareng mlebet mbok piring samangke nggih. Ya urun-urun. Nek wis mlebet wonten mriki diawe mawon mangke. Wah nggih. Kagem para pamidanget sampun dipun sawisaken lumantar Mbah Kaji Sekar Pangkur nggih. Nggih. Sekar Pangkur kapendhet saking Serat Widatomo ingkang rinipta dening Mangkunegara Sekawan ingkang sinuwun Sunan Mangkunegara ingkang jumeneng nata ingkang kaping sekawan wonten ing Surakarta. Wonten sekawan welas padha setunggal pupuhipun sajakipun. Nggih. Pramila katur sagung para miyarsi sugeng midhangetaken. Nggih, kula badhe merwakani. Nah, kula ya mesake jenengan. Ya tak uruni sithik-sithik ngoten nggih to. Nggih. Kula badhe nyekar Pangkur ning kula iso sing biasa mawon. Biasa nggih malah prayogi. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan mardi siwi sinawung resmining kidung sinuba sinukarta mereka terta pakartining ilmu luhung gang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji. Lah ya suwane wis 70 punjul kaya kasinyatan suarane. Nggih. Jan teko boleh. Pak Kaji, terus pundi? sajae leresnya wonten tamu. Nggih. Gawe mawon. Nggih. Nggih monggo pinarak mriki. Iki sajae Piyayi Borobudur iki. Nggih. Monggo Mas. Dipun nggih ana tamu. Nah, matur nuwun iki. Dipun terasaken malih, Pak. Nggih. Jinejer nang Widatomo mritan kembangan ning pambudi. Kae tamune. Lah tenan iki Piyayi Borobudur. Alah monggo. Kula nuwun. Ya. Matur nuwun dirawuhi. Monggo legah Mas. Nggih. Iki ngaturi sugeng rawuhipun pangestunipun. Nggih. Iki katose bapake Bagus iki. Bapake Bagus. Nek ora kleru lenggah teng Klabon nggih. Kali Abon apa Klabon? Klabon apa Kali Abon Borobudur. Nggih. Asmane sapa lali aku. Asmane kula pun Pak Sarmin. Nggih. Niku mboten mogal menawi wonten tlatah Magelang niku ya senajan to Mas Sarmin niku kewasisane pinunjul ing babagan pambiwara niku ya ora to leren gitu iki. Oh, ya kula niku praenane kok tau weruh iki sapa ngertine Borobudur jebul sing sok dadi MC nganten. Alah matur nuwun Pak Sarmin. Nggih. Iki nganu kadoke ya nganu mesake kalih awakipun piyambak kalih. Kita Pak Jumiran rawuh tak dolan rono. Nek wis siap ngagem busana Jawa. Ayo wong karang Mas MC kok. Gose wis mau sing padha ping kalih dipun baleni malih Mas Kaji. Panjenengan nganu nggih, mirengke riyen. Mirengke nggih. Ngenek nganu iso nyoba lho. Jinejer nang Widatomo
Mretan kembo kembenganing pambuti mongko nadyan tuwa pikun yen tan mikani rasa yakti sepi asap polir sepah samun samangsaning pakumpulan genyak ganyu ngleling semi gugu karsaning priyangga nora nganggo peparap lamun angkling lumuh ingan balilu uga guru aleman nanging jalma ingkang wis waspading semu sinamun ing samudana sasadon ing adu manis niki Mas Sarmen wis nganu tangane tak aturke Mas Sarmen terus ki Mas jajal saiki kanggo tamu pangkur nggih Pak Sarmen nggih pun tamu mboten nano ngoten niku nggih si pengono rang lekewo sang sayarta denira cacari wis ngandar-andar anggan dukur kandhane ora kaprah saya elok alang kelongkanganipun siwas kita ngalah ngalingi marang si pengging mangkono ngelmu kang nyata sanyatane mung reseping ati bunga ingaran cuplok sukang dahyan dan ino nora koyo si punggung anggungku munggung ukungan satino-tino ojo mangkono wong urip inggih sampun tunggal malih uripe sepisan rusak nora mulur nalare ting saluwir katitan kuwatang sireng sinerang ing maruta kumarenggeng
anggereng anggung kumrunggung pindho padane simudha pratune paksaku maki wah jan suarane nggih suarane ya mboten moka no ya isih klebu muda nggih terus niku wau jalaran pendak saben-saben seminggu sepisan para kaping kalih dipun asah lumantar leladi mring bebrayan wong sakmenika nganu nggih kadare leladi menika mesti iso ana tarik suara dalam arti kok dalam arti nggih mesti kadang-kadang tegesipun panglipuripun lah menika mboten mokal seorang MC ya ditutur sok karo penyanyine yuk Mas duet yuk Mas kejaba wasis ing wicara ugi wasis ing babagan lelagon mboten mokal nek Mas Armen kok suarane iki tetep nek cara Pak Hasidi Suwito kong ngono terus kejawi menika Mas sinten asmane Pak Sarmin Mas Sarmin ingkang lenggahipun wonten Kelabon nggih nggih Borobudur nggih menika pancen sak ayah-ayah menika hanggung rumeksa sumadya ngaturaken leladi wonten ing Bebrayan Agung menika wonten ing perangan entertainment wonten mligi menapa ya ngantenan ya nggih ya supitan barang ya kalebet menika upacara sanesipun ana tedak siten barang menika mitoni barang nggih halah yo nganu napa yo sowan wonten Kelabon apa cukup weling kalian kula kalian Mas Kaji nggih niku wau nggih untungipun gadahi kasagedan nggih nggih asamen menika ya tetep yo menghibur diri nggih biasane nek pengacara kae ming isane ming nyanyi karo geguyon nggih ning nek Mas Armin menika saestu pancen pono ing reh rakiting tradisi saha adat ingkang lumampah wonten ing Magelangan menika nggih nggih ne wonten bentene niku masih nggih jenengan wau ngendika pengacara gitu nu sewu pengacara niku nek sak ngertos kula niku pengacara nggon babagan hukum. Oh. Menawi Mas Sarmin pangendali wara utawi pambi. Nggih. Ning supados menika langkung jangkep nggih Pak Sarmin. Menika mumpung Mas Kaji rawuh, monggo ya pas lenggahiwe ning tengah nggih. Mila supados ingkang dipun sekaraken kala wau tegesipun utawi maknanipun saged dipun mangertosi panjenengan kula ya sagung para-para ingkang sami ngatosaken mila dipun suwunaken katerangan-katerangan ingkang nyangkut wonten ing cakepan-cakepan menika ingkang nembe lak ya sarujuk ta nggih Mas Kaji nyuwun tulung dilentrehke niku kok ana mungkar angkara yo ana sinawung resmining kidung barang nggih iso nyanyake ning ra ngerti tegese niki kula wis sok nganu ya Mas muga-muga aku ki ora gejlunguk nggih niki masih geni ku arek ngumpak men umpake dhuwur banget umpake dhuwur nggih tegese tinimbang nacat alwung ngalem niku pancen ana wewatone utawa semboyan utawa napa sih nek basa Indonesia semboyane wong Jawa ki akeh andhap asore kebak ing ngalem. Lah pripun nek nyacat kuwi engko njuk tundane diincim kok. Beda nek ngalem lah ya engko sapa ngerti maringi angpau. Mulane wonten tetembungan sira kudu bisa rumangsa nek aja rumangsa bisa. Oh ngaten nggih, rumangsa bisa karo bisa
mangsa kaya mantuk. Ha niku tegese pripun niku? Ana apa wonten gayute kalih menika Tembang menika. Nggih menika nggih saged sak-sakipun wonten nggih. Wingkar mingguring angkara karana mardi siwi sinan. Lah wonten ing mriki ingkang dipun kersakaken mangkun negara mbok pilih nggih. Awakipun piyambak menika tansah mulat, tansah nastiti ngati-ati senajan to mingkar mingguring angkara ing babagan tembung pangucap menika kedah dipun kendhaleni dipun atos-atos. Ampun ngantos awakipun piyambak menika njadhe pangucap uti pangandikan menika kaya wau jenengan aja nganti ngenani penggalian yang sah. Iya. Nggih. Yang sanesir menawi bakasi omahe Rama menika lidah itu sangat tajamnya melebihi dari pedang. Nggih. Ilat kuwi luwih landhep, luwih mingis tinimbang mingising bendha utawa pedang. Liripun kados pundi menika? Niku awake dhewe ngendika sak kecap ning larani atine wong lara ki ora mari iso digawa mati. Oh, ngaten tegese anu nggih nek ming kepenges bendowe dimamahke godhong landing kae sesuk wis garing nggih. Nggih mboten sesuk mangke godhong landing niku tiba wis garing. Oh, wis garing nggih. Lah nek tatune saka pangucap kuwi kadang-kadang iso ngrembaka. Ngrembaka nganti sesuk ra ilang, sesuke ra ilang nganti tekan seumben malah iso dadi pamela wonten mriki menika kedah diati-ati awake dhewe. Guneman utawi caturan kalian sanak kadang menika guyon niku ya ana watesane gitu. Guyon ning ana watesane. Mulane awakipun piyambak mas kelebet umur nggih. Kelebet umur wong niki sing enom niku Mas Sarmen wong niku gak ana 17 tahun. Ning ping pira? Lah nek Pak Sarmen niku nek kon yo ketok tuwa yo angel wong vitamine apik terus kok. Lah nek resepsi kae paling ora jangan krecek ana ya. Ki mesti ana niku lemper. Wonten iki tumindak kautaman menika saged dipun sarengi nggih. Awake piyambak saged kautaman dipun tengenaken dipun utamaken kados tumindak celadu nika kedah dipun atos-atos ampun ngantos niku wawang suwi malih awake dhewe nek iso mlaku umpamane tindak nggih tengah-tengah dalan niku ana watu ana apa sing kira-kira bebayane kanggo wong liya nek bisa ya awake dhewe iki ngulurke tangan mati nyingkir nggih ngamal niki sampun kelebet ngamal niku nyingkirke watu niku sampun kelebet ngamal amargi ndamel salahmating tiyang sanes ingkang badhe langkung mriku ngaten nek ora gelem ngono berarti awake dhewe iki durung duwe niat amal kebajikan. Niku sing wujud laku napa tumindak nggih. Ning tumindak menika wonten gandeng caninipun kalian pangucap nggih. Nggih, tegesipun pampane panjenengan kok timbang nyandung tak singkirke. Ha mesti sing arep laku mesti njuk ngucap to. Walah matur nuwun Mas Kaji, jenengan kok ya le gatekke tekan semono. Ngoten niku. Niate kaya mriki mengarepen gawe slamet. Piantun ingkang badhe langkung samangke. Ora malah dijarak, malah ditambahi, malah ditengahke niku gawe sengsarane wong itu sengsarane liyan. Pramila menawi dipun gatosaken Mas Sarmen. Tembang maca panika astunipun menawi dipun gatosaken dipun jlimeti maknanipun tujuanipun nika datang singlar saking tumindak kang utama kathah wewaton ingkang dipun kanengan kalian
kitab-kitab suci niku. Ngoten. Nggih atus dasar kitab suci. Didasari nggih Kang. Didasari. Nggih. Oh, mula niku kok tenggen pada ingkang pisan kok lajeng ana kang tumrap ning tanah Jawa agama ageman aji. Kok iso donekke ageman aji? Nggih. Sok sapa wonge piyantune ingkang boten gadhahi piyantel utawi kegebengan satunggaling kapitadosan menika gesangipun mesti ngaya wara ngombro-ombro. Ora duwe cekelan ora duwe pak. Wonten yo istilahe dipun nggih nek cara sae apa sapa sira sapa ingsun nggih cuma awake dhewe kuat yo gampangane tumindak sak kersane dhewe. Kamila wonten ing mriki sedaya agama menika nedahaken awakipun piyambak kedah manut pranataning agami. Saniki mampresane mawon wong niku sing ora duwe kapitadosan mesti nggih kados ngoten niku. Ngoten nggih. Nggih istilahe pripun nggih ngopek barang liyan misalkan kados amene niki gak mangsa napa mangsa rambutan lah gampangane iki. Mesti ngono sikile niku enting. Sikile niku enting karo tangane yo enting dan apa mesti jingklek. Padahal pamane nembung ini kang nembung mbok sepira malah halal mah kepara ora mung diwehi siji apa loro nggih. Teko dipoke bandar sing di omah terus di apa dipetheke. Niku wau. Mulai napa nggih tumata awakipun piyambak nek wong duwe pranatan niku mesine ya ora kaya ngono. Iki ana sing nandur, ana sing ngopeni senajan sing keparing ku sing kuwasa dikeki metu ora kersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Iki biasane manungsa menika menawi temen utawi regen anggenipun nyuwun disaranane ya tanduran iki diopeni mangke tundhonipun nuwuhaken hasil ingkang dipun kajeng. Nek ngono ya Pak Sarmin. Dadi nek wong urip niku nek tumrap ragane kuwi lak ya njuk umume di nganggo ageman nggih. Kuwi ageman aji, ageman ingkang wujud ya ngene iki ya. Mongko nek ageman kuwi nek ming nganggo kaos blong utawi nek dicandhingke ageman ingkang kados ngaten menika lajeng solah bawane ya kudu njumbuhaken nggih. Pisan menika kerta ajining salira niku sampun genep. Nggih. Lan mbok pilih saged njumbuhaken ageman ingkang dipun agem niku model napa nggih. Nek nganggo surjan mesine ya dijumbuhake agemane karena menapa surjan niku sora ngarani jan wis pantes. Nah niku. Nek ngoten niku agemaning raga menika ugi saged nemtokaken utawi ngowahi tindak tanduk utawi menapa sulah bawaning menungsa. Nggih sekedhik. Menika miturut raga nggih. Nah, mongko lajeng wonten teng mriki ageman ning ageman tumrap kajiwan. Nah, menika tumrap pamikir, tumrap nalar, tumrap jiwa, tumrap cipta, tumrap raos lan tumrap karsa, tumrap pambudi. Ha menika ingkang dipun wastani agemanipun kajiwan menika mboten klambi surjan ning agami. Ngaten nggih. Ingkang wonten agami sampun dipun tedahaken. Nggih. Mawi pranatan-pranatan ingkang sae, ingkang jumbuh kaliyan napa nggih. Nek wong ning tanah Jawa iki pakardene kaya ngene, menika iso sampun jumbuh. Ha nggih, tegesipun menawi agama kuwi dikukuhi arep dolan nang ngendi arep lunga nang ndi pokoke agama kuwi didadekke agemane tumrap jiwane awake dhewe kuwi mesti ya samu barang tumandang kuwi mesti ora singlar saka tuntunan saha paugeraning agama. Lah ngaten ta menika. Sampun nedahaken estu menika Mas gitu. Kami ingkang ngagem agama Islam menika dipun kedahaken emot saben kala masane
pas mangsane luhur asar sak pituripun ingkang agama asane mbok pilih semanten ugi nggadhahi nggadhahi paugeran oh iki aku semangsane nyepi semedi dhewe. Dasare nek umpamane arep nyolong apa nguriki kancane klambiku agama ora sida. Arep meneng wae klambiku agama dadi tetulung. Dadi leladi lan sak piturutipun. Ning menika nyuwun pangapunten. Awak dhewe iki lak sing midhangeti akeh. Nggih. Mbok ya ora ketung siji loro diceluk. Wah, nggih, Mas Kaji monggo dipun celuk. Wah, nggih. Wah, niki urung tekan mangsane wis nggih. Sugeng dalu. Ndak lali engko. Sugeng dalu kadang kula kinasih wonten ing Blangkunan nggih. Raka Mas Haryanto Dibyo. Oh, ku ya Mas MC, kancane panjenengan ya. Niku wong saben mangsa mesti wis siaga wonten sangang-sange radio nggih. Lajeng kadang kula kinasih dalanging parikan nggih. Niku wonten ing Sedayu. Oh, Mas Farudin. Pak Farudin. Nggih. Kae yo MC ning sok ketelah Pak Kerto. Pak Kerto nggih saged, Pak AR nggih saged. Nggih, Pak Kerto wonten Sedayu. Oh, Pak Kerto. Sing sok nganu napa nganggo pentul. Oh, nggon kesenian. Lah mriku wonten kali Sedayu menika wonten paguyuban Kubro Siswa. Kubro Siswa. Lajeng wonten paguyuban seni campur utawi jatilan. Pak Kerto napa Pak Merto? Nek pas jatilan apa niku kobrane sing main niku biasane sok dadi Pak Kerto. Oh, Pak Kerto. Nek pas dong campure apa jatilane sing main ayo niku wae sing entek-entek iki niku. Injih, Pak Farudin. Biasane ya nulis WA kok nederek. Niki nganu gek ngematke napa sampurna karo jajan pasar. Nggih. Lajeng sinten malih? Nggih, kagem kadang kula kinasih wonten ing Pabelan Raka Mas Dr. Anus Abdul Fatah. Nggih. Lajeng Dimas Yubaidi wonten ing Pabelan Kidul surgang midhangetaken kan laras Sekar Mojopat mugi wonten kilawatipun Pak Guru nggih Pak Tulpatane Pak Guru. Lajeng sapa meneh niku Pak Kandar. Pak Kandar Bapak sing ngisi kebudayaan. Oh, Pak Kandar, Pak Ahmad Sukandar wonten ing Belabat. Belabat. Menika wartawan kalawarti Joko Lodang. Kala wingi ya mimpin karnaval wingi. Wonten ing Sawitan. Nggih. Oh, si asing teng pondok tinggal nika berarti. Nggih. Oh, lajeng Pak Taryono iki mau Pak Taryono tak sebut nggih. Lajeng menghidom malih menika nggih wonten Pak Rismi, wonten Pak Nur Syahid, lajeng wonten Pak Haji Prayitno, Pak Mas Sarono nggih. Lajeng itu wonten Mudo Budaya Kedung Gayang, lajeng Mbah Tikakung Putri lan wargane bebrayan wonten ing Sampeng nggih. Mboten kula miji-miji tak mari nggih. Nggih. Sedaya ingkang dados napa satunggal paguyuban kaliyan karawitan ingkang dipun sepuhi Pak Zamsi. Sugeng midhangetaken nggih kanthi Mojopat wonten dalu menika. Monggo Mas Men arep kirim-kirim. Nggih. Saiki Pak Sarmin cobi nyenggol-nyenggol kanca-kancane. Oh, nggih. Niki katur dumateng niki Bapak Haji Sudaryanto wonten ing Karangjati Borobudur. Nggih. Juragane catering. Niki catering. Nggih. Sugeng dalu Pak Dar. Niki mengirim Pak Bandi Cak AO. Oh, nggih Cak AO. Nggih, wonten Kiringan. Nggih wonten Kiringan, nggih kali Mas Muna. Nggih, sile. Mesti Mas Muna barang kuwi. Nggih, Mas Muna. Nggih. Wonten Kiringan, Ringin Anom, Tempuran gitu. Mang Idul wonten ing
Kamal niku Pak Basori. Pak Basori. Akhire niku nggih asring pandemen maca pat niku. Pinter maca. Awak kae nek golek madu ya karo maca patan kok. Nggih. Niku Basori nggih. Ten niku Pak Kadus nggih. Pundi ngaklik Pak Warsito. Pak Warsito Iki mandhap malih dalange ngaklik Pak Tijab. Oh, Pak Tijab. Nggih, niku. Sugeng dalu sedaya sugeng medhetaken nggih. Arum dalu. Nggih. Lajeng kanca panjenengan ingkang saking Brangrawa menika. Oh, Brangrawa. Bapak Tumira. Pak Tumira, kados Pak Tumira dipun Pak Tumira. Kelalen kula. Nggih. Nggih, Pak Tumira. Ugi saking Ireng Kidul menika katur pepunden kula Bapak Antonius Budiarjo. Niku ora ing kidul. Wetan nggih. Itu wetan. Wetan nggih. Kula Bali saking wetan. Ya kidul wetan kok. Bapak Antonius Budiarjo ingkang lenggah wonten ing Sambirembe Pakem sugeng dalu sugeng midhangetaken. Ugi Bapak Toyo wonten mriyan keluar. Bapak Sukarjan wonten Cabian Serumbung. Lajeng Bapak Kaji Maji Fahroji ugi wonten Serumbung ngaturaken sugeng dalu. Lajeng mengaler sakniki ngulon Gosoro kelingan Pak Ranto. Kusiriando. Nggih, Pak Ranto. Pak Ranto. Gosoro. Gosoro ereng-ereng ngerti menoreh. Nggih. Bapak iki saka tinggal kulon menika putra-putranipun Suwargi Simbah Dalang sinten Jaya Kandar. Jaya Kandar Mas Benda Suwarsono kalian Mas Yanto sugeng dalu sehat to Mas kekalih ya ana meneh Pak No Gareng tinggal kulon Oh, Pak nggih. sugeng dalu lajeng wonten Klodran Pak Rehadi Pak Gino lajeng Pak Sugeng lajeng Pak Jumino langkung-langkung menika Simbah Kasbi juragane Pancing. Oh, Pak Kasbi Nggih, sing rambute urung metu. Nggih, Pak Mujiarto. Menika tesih kathah sanesipun namung badhe kula aturaken karana menika badhe wonten pariwara utawi iklan pramila sagung para pamidanget mboten sah dipun pindah channelipun nggih. Monggo pariwara. Dengerin, kata siapa? Akses ke RSUD Merah Putih itu sulit? Gampang kok. Saat ini, RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang lebih berinovasi. Dapatkan akses lebih mudah dengan klik MP, yaitu klik s.id/RSUD MP pada website. Anda akan mendapatkan informasi tentang RSUD Merah Putih, di antaranya pelayanan online berupa pendaftaran online, mengetahui jadwal dokter spesialis, mengetahui nomor-nomor telepon penting, dan customer service. Nah, spesial nih bagi Anda pasien rawat jalan RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang, nikmati fasilitas pengantaran obat gratis yang lebih nyaman karena obat diantar sampai ke rumah tanpa dipungut biaya. Jadi jangan salah loh, loket layanan antar obat terdapat di lantai 2 dan untuk informasi lengkapnya Anda bisa menghubungi 0293 320 265. Tuh kan, akses ke RSUD Merah Putih sudah jauh lebih mudah. RSUD Merah Putih melayani dengan cinta. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang dan didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Terdapat bagian yang disambung pada setiap lembar uang. Kedua, warna uang sambungan berbeda antara sisi satu dengan sisi lainnya.
Ketiga, terlihat ada garis jahitan pada lembar uang mutilasi. Dan keempat, terdapat nomor seri yang berbeda pada bagian sisi. Uang mutilasi ini tentu tidak dapat dipergunakan untuk alat pembayaran, karena merupakan jenis modus penipuan. Nah, kenali ciri-cirinya dan tingkatkan waspada agar kita tidak mudah tertipu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Hai sahabat Gemilang, tahu nggak sih, bulan September ini ada acara seru yang nggak boleh Anda lewatkan. Dalam rangka menyambut Hari Kunjung Perpustakaan dan Festival Literasi tahun 2026, Dinas Perpustakaan dan Kearsipan Kabupaten Magelang akan meramaikan bulan September dengan berbagai kegiatan edukatif dan seru. Catat tanggalnya ya, mulai 1 sampai 14 September 2026 ada Bazar Buku Murah dan Bazar Stand Multi Stakeholder TPBIS. Nggak cuma itu, dari tanggal 7 sampai 11 September, Anda juga bisa nikmatin Bazar Stand Perpustakaan Desa, penampilan karya literasi, talk show, hingga berbagai workshop keren, mulai dari read aloud, literasi finansial, gerakan kegemaran membaca, sampai literasi digital. Ayo, ajak keluarga, sahabat, dan teman-teman Anda untuk datang langsung dan sukseskan Festival Literasi 2026. Salam literasi, literasi untuk kesejahteraan. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Perpustakaan dan Kearsipan Kabupaten Magelang, didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Gemilang FM. Saking para pamidanget pariwara sampun pungkas, lajeng dipun terasaken malih nggih giaran arung dalu wonten dalu menika ingkang mendhet pupuh pangkur kapendhet saking Sekar menapa Sekar Widotama anggitanipun Kanjeng Sinuwun Mangkunegara ingkang jumeneng nata kaping sekawan. Kepareng kula terasaken jajal kula ya. Wau tekan nomor pinten Mas? Saniki 7 nggih. Kikisane mung sepala payune ngendreken ya bangke tur pangsaning luhur lah iya ingkang rama balik sira sarawungan wae durung mring atining tata krama genanggen agama suci socaning jiwangganira yer katora amon
pocapan pasti lumoh kasor kudu sumengah sasongaran yen mangkono kena ingaran katungkul karem ing kaprawiran Nuraina iku kaki tunggal malih nggih. Nggih, monggo ben rada laras meneh. Kekerane ngelmu karang kekarangan saking bangsaning gaib iku pureh paminipun tan rumasuk ing jasad amung aneng sajabaning daging kulup yen kapengkok Poncobaya ubayaning balenjani kula ajeng kula terasaken kok kula kelingan ana sing sedulur sing dereng kula celuk. Oh iya monggo. Ingkang sepisan menika iki rewang wis kaya mitraku dhewe Pak Yami. Pak Yami. Nggih, Pak Yami ingkang lenggah wonten ing Kelumperit. Mbah Yadi ingkang lenggah wonten ing Karang Candi Mulya. Lajeng iki sedulurku saka Kembaran iki. Kah iki jan gek nyerempeng le menapa naleni nang ganceng duren. Ra wis menika. Nggih niki. Nggih. Lajeng Pak Surajiman wonten ing Pelem Sengir. Wonten kampung jenengane Pelem Sengir. Wih. Lajeng Pak Wahyu Ujianto wonten ing Sarayudan Tegalrejo. Langkung-langkung mengilen menika Pak iki supire andong iki. Pak Darso Sugeng Dalu, Pak Darso iki kok urung mlebu WA-ne iki. Ugi Pak Suparno. Nggih, Pak Suparno wonten. Nek Pak Darso kala wau wonten Bonjitan. Menawi Pak Parno menika lenggah wonten ing Klentengan. Sugeng Dalu, sugeng midhangetaken Pak Kaji Subek.
Pak Kaji Subianto wonten ing Madya Candra. Aku kelingane anggere mbiyen sok poli kae sok diparabi Pak Kaji Subek. Niku Pak Kaji Subianto ngaturaken sugeng dalu ngoten. Pak Kaji menika iso nglagokke ning ora ngerti karepe. Nyuwun dijlentrahke nggih Pak Kaji. Nggih ta Pak Sarmin? Nggih. Kalau wau lah. Sing pirang padha to niku? Nggih. Jenengan suki pundi wau? Cekam Songo. pundi? Sek padha songo. Saka 6 tekan Saiki 7 dugi songo. Niku karang ya ukarane iki sok gampang diucapke ning angel dipahami nggih Pak Sarmin nggih. Kuwi kok wis paham malah kena nggo sangu nyandra nganten. Tumrap Pak Sarmin menika. nggih. Pada ingkang 7 menika kikisane mung Sapala. Sapala niku sajuga. Sapala sajuga. Nggih. Playune ngandhelke Yayawibi. Dados wonten ing mriki wonten satunggaling tiyang utayale menika tansah ngagungaken dhumateng tiyang sepuhipun. Ngagungaken karena apa? Karena tiyang sepuhipun niku nek cara saiki wong sugih, wong duwe. Iki dadi bocah niku rek umuk rek kementerus mergo ngegungke wong tuane wis. Dadi watak ingkang kados makaten menika mbok pilih napa nggih mboten sadipun tiru karena napa iya nek wong tuane iki isih sembodo nek wis ora sembodo akhire maka ya nusewu awake dhewe sik bocah niku dadi ewuh kaya ing pambuti aku arep gawe apa wong aku mbiyen kon sekolah mah ra tau metu nekune wong tuane sugih ning ora ana wong getun iki digawa ngarep niku mboten wonten Mas iki. Nek wong getun mesti tiba mburi to. Nggih. Biyen aku kok ora, biyen kok aku ora. Ngoten niku napa Pak Sarmin? Nggih. Nek gedhen tiba mburi. Mula aja sok seneng dahar butuh. Enak getun. Enak kaya nggih. Niku misalkane wong tuwa biyen niku le ngoten niku ben bocah anak putrawane aja mangan nggon sing kuwi wong enak. Ngoten nek Tegesipun menawi mboten klentu menika nggambaraken satunggaling pawongan kuwi seneng diugung, seneng dipun akeni kaluwihanipun namung menika mboten kaluwihan merga kewasisanipun. kewasisan pribadi Mboten merga saking menapa jenenge kaprigelanipun pribadi, nanging menika ngandalke kaluwihanipun wong tuwa. Yayawibi niku napa to? Ya bapak ibu. Oh, bapakne utawi biyongipun. Dumeh bapakne rusa, biyongipun kagungan keluwihan, njuk bocahe njuk golek alem ming merga anake bapak utawa biyong. Ngoten apa pripun niku? Nggih, kersane kok ngoten niku. Milanipun niku kula mohon matur bocah nek sing kaya ngono kuwi engko nek gampang niku wis ilang lajere irang sing disambati. Dadi leng lonjok getun tiba mburi mbiyen ka bapak ide sugih kok aku ora sekolah, kok aku ora. Lah ono getun tiba anu mesti getun tiba kuwi. Yo saiki aku arep mindak apa waku ora duwe kepinteran. Lah niku anjir arep dadi ndaftarke pegawai negeri ora duwe apa gamane apa selanane. Nek kudu ijazah to, ijazah sekolah. Arep nukang kayu wong ora tau ajar nukang kayu. Ora iso. Ora iso gitu. Biyen isoe meng Pak Bu tangane rumah gitu. Nah, saiki Nek ngoten dadi bocah kuwi senajan wong ngatuane kuwi wong pinunjul, wong luweh, wong cukup, wong sing moncer, wong sing pinunjul ngoten niku tetep kudu prihatin, ya, kudu ngudi kawruh dipun ginakaken
wewaten utawi kawontenan ingkang kajenengan dipun ginakaken saksanipun wah aku mangsane sekolah pupu bapak iso ngrasani ngira kosok wangsulipun sing kepernah tuwa bapakne utawa biyunge kuwi ya ora mengujo anake ning ngarahke bocah supaya bocah kuwi paling ora tiru bapakne biyen le prihatin le dadi iso mulya kuwi ya. Nah niku napa pripun niku Pak Sarmin? Kula niku kemotan Mas Sigit riyen iya karo simbok ki di apa diluru kok diluru kok di kan dipancing ya Mas. Ana nek gelem nang alas kok tak gawe nek gelem usah pitik ngono lho samano engko tak gawe iki ngono. Latihan sepuh akhirnya lutut tiap putrane pun kedahipun nganggo dudukan nggih. Istilahnya kuwi mangsane sekolah. Ora kepengin dadi sapinter apa. Nek dadi sapinter ki akeh gunane, akeh manfaate besok kowe uripe ora lunga-lunga kaya kebu. Nek umpamane sing tuwa niku luweh kuwi merga laku dagang. Nggih. Kuwi anak-anake kudune dipripunke niku. Nggih, niku tiyang sepuhipun kedah molat nun sewu nggih. Upami kados panjenengan gadhahi putra kalih nggih. Sing wong tuane dagang nang pasar dadi juragan. Sepisan kowe aja tiru ibu dagang. Kowe tak kon sekolah. Nggih. Ning mangke tundhonipun bocah niku ketok bakate to. Wawi anak sing gedhe niku senengane njuk nusul nang pasar ngrewangi kok repote lah iki bocah iki iso dadi bakat bakul. Ini ya tetep di sekolahke. Utawa saged ugi dijak nang pasar engko nek bali sekolah melu bapak nang pasar, kae tulung diuntingi, kae dibongkoki, kae disetorke rono, dipanggul ngono. Niku mujudaken satunggaling pandidik nggih. Nggih. Pandidik ngono. Asane iki nek sing sepuh niku Pak Guru atau Bu Guru mestine ya diajari. Apa niku wonten meja tiyang sepuhipun. Nggih kewasisan menapa nek sing bakul ya bakul, nek sing guru ya guru, nek sing istilahé tani ya tani. Ngoten. Nek tiyang sepuhipun menika duwe keluwihan MC nganten. Kaya Pak Sarmin. Kuwi wajibe pripun kae? Mesine ya sok dijak nang resepsi ya Mas. Ya terus kae kadang ya diwarai nek matur ki ngene iki. Paling boten mriku dipun tuturi menawi matur kaliyan tiyang sepuh, tiyang sanes menawa dipun paringi ngerti kowe nek karo kancamu carane omong ngene iki. Kowe nek karo Pak Gedhe, Pak Cilik apa sapa langane matur ngaten iki. Yo dilatih carane ngaturi unjukan kepiye ngono kuwi ya. Lah mila kari sakmenika wiwit cilik sampun dipun gladi paling ora diajari salaman. Saben wonten piyanten sanes nek ngoten muruki bocah utawi didik bocah menika saged lantaran sekolah. Ning saged ugi lantaran melu nyambut gawe. Gitu. Dadi nyambut gawe sinambi belajar. Nek cara mancane learning by doing ngono kae. Waduh. Bisa bocah suwe-suwe pinter, iso terampil, iso diendelke. Nggih dikarepe. Yo kala mangsa engko Pak Sarmin kuwi sok dadi MC engko putrane ya malah dadi EO. Dadi WO. Sing ini paling boten pengarahipun menika menawi tiyang sepuhipun kados nggih paling ora dituturi diware unggah-ungguh basa sing tumata. Sakniki wau tekan nomor pinten? Giliran Pak Sarmin meneh kuwi panggure. Sakniki 10 Pak Sarmin. Sagung para pamidanget sugeng midhangetaken sekar pangkur lumantar Pak Sarmin lenggah wonten Klabon Borobudur.
Dur, monggo Pak Sani. Marmo ing sapisa-pisa bebasane mulya Tyas Basuki Purohita kang patut lan traping angganira ana uga angger ugering kaprabon apon-apone panembah kang kemba ing siang ratri iku kaki tak kena marang para sarjana kang martapi mrentapaken tepatulus kawawas nahen kawa rohanira mungguh sanyataning ilmu tanpa stining janma wreda tuwin muda sutra kaki sapantuk wahyuning Allah kyoto milah mangulangel mu bangkit mingkat remangukup kukutaning jiwangga yen mangkono kena sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas roroning tunggil tansah marpa moring sukma sinuk maya winayah ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana karlen saking liep layaping aluyut pindha pesating supena sumusup ing rasa jati telah sewina nggih Tesih tunggal nggih? Nggih. Sejatine kang mangkono wis kakenan nugrahaning Yang Widi
ingkang sipat wasisa winisawus mulih mulanira mulane wong anom sami ampun telas menika pupuh pangkur ingkang dumadi saking sekawan welas pada ingkang dalu menika sampun kaleksanan dipun sekaraken ngaten menika mburi dhewe kuwi kok mulane wong enom sami menika teges menika estunipun paling pratandha yen mangke bakal dipun sambung kanthi sekar sinom. Iki enom sinom ngono kuwi. Menika werdinipun kados pundi Mas Kiana menika kok ana saking menapa ana pesating sumpena barang menika kok rada medeni. Liripun kados pundi Mas Kaji? marmo ing sak bisa-bisa. Nah, menika mbok pilih nggih ing sekawit menika sampun dipun aturaken ngaten lajeng wonten padha sedasa menika menika awakipun piyambak menika dipun napa kejaken sak saged-saged nggih mbok pilih mulih anggenipun basane wong meguru kuwi golek tentreming ati. Piripun pripun? Nek wong meguru kuwi mestine sing digoleki napa to? Nek wong sekolah ya sing digoleki ilmu mengko sing kena kuwi iso golek apa buku. Contohipun sekolah ning pertanian, sesuk dadi insinyur pertanian. Sekolah ning SPG tundane dadangan dadi guru bu guru. Sekolah wonten jurusan menapa mesti duwe cita-cita. Kuwi kekahan. Lajeng boten singklar sedaya kala wau kedah dipun landhesi kanthi pados ngilmi utawa nek wong mondok kuwi kudu golek pondokan sing mitayani. Nek kono piye diwarai sopan santun, diwarai agung carane menambah. Nek ngoten Mas Kaji, tumrape wong sing nggayuh gegayuhan utawi cita-cita ngoten ya nek wong kan kabeh duwe cita-cita. Kepinginan. Menika mestine ya dipersudi kanthi meguru. Nah, saniki tak nyuwun pirsa nek meguru niku kalih sinten mawon. Ngoten niku. Jovi Mas Kaji. Meguru wonten ing tembang menika sing wis apa gentur tapane. Cara Mas Men niku nek nyandra nggih. Menika nek pas ngendika pambukane para sepuh aji sepuh ingkang tansah pun mlebet ing pitutur-tutur. Kami wonten mriki ingkang dipun kasangaken wong martabe niku sing wis mumpuni, sing wis duwe kawasisan, Sing pun winasis. Kang sampun winasis wah jan dadi nanjar watut malah. Klebet carane ngilangi watuk kula ya kudu meguru to. Meguru niki. Iya ta Pak Kang nggih. Saiki ngene aku Mas Wingi Pak sikil sing watuk kan. Nggih. Karono niki ana wingi niku dilalah jagung nggih. Aku le suguhane iki sing sebelah kono ana es krim, sing tengah-tengah ana es buah ya. Ning kesenengane mangani es krim kok tondone mah dadi watuk rupilek. Nah nggih menika ingkang sampun mumpuni ing bapak. Nek nang pondok mestine sing babagan keagamaan gitu. Menawi sinau wonten ing pondok pesantren niku dobel masikin. Nek pondok pesantren niku biasane ya agamane ya sekolah. Jadi tembeku pun murah kabeh. Nanging menawi mondok wonten mondok ngaji ya
pinter ngasih sih dadi Pak Kiai. Dadi tukang ceramah, tukang sesuluh, tukang ajak-ajak. Wonten ing mriku dipun abon-abone manemba panemba. Di mriku digenahi carane ngibadah maturut keyakinane. Terus menawi mboten klento ingkang kula tampi menika meguru kuwi karo sapa wae. Menika gumantung saking ngelmu utawi kawruh ingkang badhe dipun padosi. Nggih, leres menika nggih. Umpamanipun menawi meguru dilalah kepengin terampil wonten ing bab keterampilan menapa kemawon. Nggih. Nah mestine ya meguru karo wong sing wis langkung terampil. Gitu. Langkung terampil lajeng supados menika kejawi dipun warai, dipun wuruhi ning ya dipun tandangi sareng-sareng kaya nek wong kae nek cah sekolah ana magang. Nggih, magang menika meguru ning nandangi. Mula sing jenenge ngelmu menika ana ngelmu sing nek wis di entuk ki gampang lali ning ana sing ora lali. Nah, sing gampang lali menika menawi ilmu ingkang namung krungu utawi sumerep. Ning kosok wangsulipun ngelmu sing ora gampang lali, ngelmu sing nandangi. Ngaten nggih. Ah, contonipun nek ming sekolah pengacara apa niku gampang lali ya. Ning nek nandangi dadi MC nganten saben dina yo ora lali malah imbuh tambah. leres nggih. Nggih. Lajeng meguru ingkang dipun tuju menika mboten keterampilan ning kematangan kajiwan, kematangan ngelmu. Niku mestine ya karo wong sing wis gentur saha luwih tuwa, tegesipun tuwa menika luwih kathah ling ngalami samubarang laku wonten ing ngalam donya menika, ya laku pahit, ya laku manis. Gitu. Ha menika mangke megurune karo kiai kuwi. Dadi mangke awak dhewe miturut kajiwane iso dadi mateng. Niku iso ora magang ning gemblok atau ngenger. Gitu nek jaman riyen wonten sing ngenger nenggone wong tuwa. Itok-itok ngewangi-wangi apa ning jane ngelmune. Ah, gitu. lajeng ngelmu ingkang menapa agami. Gitu. Ngelmu agami mestine megurune karo piyayi sing kejawi pono ing reh-rakiting hukum agami ning ya wong sing bener-bener nglampahi agami sing bener, sing jumbuh kalian paugeраning pangeran. Lah ngaten menika nggih. Ngaten lho Mas Kaji. Dadi guru cawang-cawang ngaten menika. Kanton niatipun. Nggih. Niatipun aku arep golek apa niki. Leres. Golek ilmu agama ya ning pondok pesantren. Ning golek ngelmu umum gamane ya ning pawiyatan utawa sekolahan. Mereka biasanipun lare utawi sapa sampun ngadahi anu. Bocah kok bakate taktik pas esuk sekolah kene STM wae. Nggih. Golek nang STM bangunan kok STM apa? Mesin, ngoten nggih. Kayak bocah iki taktik kok seneng ngutik-utik bangsa mesin iki ngoten lha sesuk sekolah kene nggon teknik mesin wae. Nika wonten Pak sopir bis niku ngajari keneke. Nek wis tekan gone keneke kon ngatretke. Dundurke, mundur. Dijokke diabani. Suwe-suwe ming ngono kuwi suwe-suwe kon nyopir. Suwe-suwe kon maca. Nggih suwe-suwe dadi pinter. Kados nggih. Kulinan. Kulinan. Nggih. Saniki pamane jajare nyopir gitu. Mangke nang omah dilalah mereka ya wegah ambut gawe liyane wegah apa meneh kok kon nggo pasul ning ngalas. Asbah aku ngarep apel ngono padahal ming ngindari lekone ngalas mahasul gitu. Nggih.
Iku kedahipun ya pripun ya. Ya senajan ngono ya aja ngono banget. Ketika kerepote ngomah nggih. Misalnya pancen perlu dibantu ya dibantu aja cuma aku wis nyoba ya ora gelem bantu gaweane ngomah niku ya ampun. Tegesipun ya nek kepengin arep iso nyopir menika meguru karo sopir sing wis pengalaman. Nggih. Aja meguru karo apa tukang batu. tukang MC nganten. Ngeten menika. Padha-padha seneng kok niku MC nganten niku wong ndeke seneng bergaul karo masyarakat umum gitu. Kadang kala ya nek cara wong umum hidup-hidup cuci mata gitu. Nggih ngoten Mas. Nggih. Ya ya. Sing jago kok cantik-cantik ya mudah-mudahan ning MC ya mudah semangat gitu. Terus meneh meguru pados ngelmu karo nglakoni terus karo nandangi menika mesti tumancep wonten ing samubari saha wonten ing daya pangeling-eling ora bakal lali. Dadi nek kepengin arep ora lali ya sinau ning ya nandangi. Niku bakal ora lali. Carane macul ngene iki karo nandangi ora bakal lali ya. Inggih sauntawe sugeng dalu yangkung menika ingkang jinten wonten ing sangajenging radio senajan to saya seliranipun kadaya pengin manunggal nyawisi kalian arum janji. Namung imanipun menika wekdalipun ya sampun antuk tengara bilih wekdalipun sedili menah wis jam kudu ganti acara. Nggih. Mila saking para pamireng, para pamitanget kula cekapaken semanten rumiyin giaran arum dalu wonten ing dinten menika minangka panutuping giaran kepareng kula ngaturaken sekar pangkur kanthi laras slendro padet sanga. Prokateng lan prosutresna winatesing wekdal maca patnangge pinupus kya nyuwun mungkur nenggon agunging lepat wicara sastra basa lan unggah-unggah yuwen kunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten giaran arum dalu wonten ing ratri menika kula kekalih saha tamu kula Mas Sarmin menika ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinanggih malih wonten ing giaran candhaipun. Mugi sedaya panjenengan para pamitanget tansah manggih wahyuning hayu rahayu. Budaya Jawa mugi tansah lana lan ngrembaka dene giaran arum dalu mugi antuka rahayu. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.